Kene iki meng milih milih. Kowe dinei kuasa menang milih sing ndi? Jenengan sing milih, Pak. Kok tak nei pelilah kok. Nah, aku ora milih. Apa? Pelilah. Kaya apa? Pelilah. Idi pelilah. Kudu memang ora ngono ngono iki aku ora budek ya. Cah cilik kok saru. Sing saru. Aku muni sama mestine tak nei pelilah. Meni balen ana. Pelilah. Duk. Heeh, aku muni kuwi kok. Jenenge malah dong apa to tal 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 tal. Iki lho sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe arek ngopo? Arek ngopo? Lah arek ngopo? Ngomong sinden. Heh? Duwe ra? Duwe apa? Ya duwe. Duwe yang wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng wae kok. Mudeng padak kira. Kene iki nek kadang kalau wong cilik ya yo kuat ngangkat gunung lho kuwi. Eh gitu. Iki. Eh gunung iso loro ngimon. Lho ngimon ngene perasa ampuhe. Kuwi papat lho malah po 5 e. 6. Kek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Lanjut. Eh. Gunung wong pira oh cah cilik yo gunungan cah cilik ora gedhe cah cilik oman nang gunung Mas Ayo, Mbak Tatin lah cah aku wis kangen suarane ngapa eh aku wis kangen suarane suarane apa apane suarane ora kok liyane ane kuwi kono karo kene cek bres. Piye mbokmu? Piye apane pakmu? Suaraku lho, suaraku piye? Apik. Wis kaya swargine pasekan. Wo. Seneng delok, seneng aku ki ngapalke wae, Pak. Iya. Ayo bot-bote sowan ana ngersane Pak Kusnanto. Ayo Pak Haji Kusnanto. Ayo. Nglipur para warga ning latah pakem Sleman kene. Sandangamu kok nyetil tenan. Wah, sowan priayi agung iki kudu sing oh, kemeja. Witurani mlek wingi to. Ha iya. Abing-abing. Ha iya. Kaos kakine kaya Jet Li. Iya. Ha iya. Aku tak ngrungokke suaramu, Mbok. Aku kok wis suwe ora tau krungu suaramu. Kangen aku kangen iya aku dhewe ya wis gatel iki arep nyuwara iya kene tak suarani gah bojone kok disuarani heeh kanggo iki suarane bojoku iki sing pahjan banget arume kaya suarane Butarni heeh ya apa sepecane apa ma me kok melayu barang larasane iki kudu dicek sik iya karang wis suwe ra nyuwara iki ya dadi rada kleru iya
Ayo biasanya kowe arep apa larasan ki gentir pok lebur terus tak ombe. Iya. Ning iki sak kendangan ki mau lali tadi larasane lali. Ya ya. Arantulo semangestu engja. Ya apik apik ning nglali cakepane berikute bo. Kuwi kek kepiye nek ngono kuwi. Ha ya wis. Iya. Aja kawe wirang. Wis. Ya urung rampung kok ya wis alhamdulillah iki arep kepareng matur. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah. Tlatah ngendi Pakmu? Dibuka sik amplope. Amplop apa? Anu apa iki jenenge? Ulem. Ya, undangan. Ya. Acarane iki lho. Oh ya, sik tak goleane. Iki bengi iki ana ngendi to iki, Cak? Pakem. Ning alamat lengkape kok ora ditulis nang kene. Ya wis ora apa-apa. Iya. Bengiki awake dhewe sowan ana ngersane daleme keluarga besar panjenengane Bapak Haji Kusnanto. Ngono. Iya. Bengiki kanthi adicara dalam rangka ya kuwi walimatul khitan. Supit Pakmu. Iya, ya kuwi panjenengane Mas Fatan Nabil Azwar Madani. Kuwi putrane Bapak Azwar Rahman Madani S.E.M.S.I. dalasan Ibu Tias Tenti Kuswandari S.E.M.M. Weh priayi. Ya iya. Mula aku suwan rene iki ya klambiku ya ora mung waton, ora mung asal-asalan. Ora klambi suwek tanggu kuwi ora. Ya kelawan karo kok kelawan kaya wong rabi kelawan daup kelawan nah, iki sing disupet iki karo sapa sing disupetke kuwi ana Mas Fatan Nabil Azwar Madani karo Mas Kenan Albi Putra Kus Hidayat ngono ya putrane Bapak Rohmat Kus Hidayat SI KOM dan Ibu Ariska sarjana ekonomi. Kok sing apa titel sing dhuwur mau ora diwaca ora apal. Wedo. Aku sing tak ngerteni iki ming sarjana ekonomi tok sing kri SE kena sarjana ekonomi. So rencanamu arep ndek gelar apa Pakmu? SSN. Weh. Apa sarjana seni weh. Iya. Nek kowe aku mung kepengin duwe gelar kloso wah. Jari ini tanpa bantal tanpa kloso ora saiki kaya gatel orangku kloso gatel iya matur sembah nuwun
Dalu punika sowan wonten kersanipun bapa keluarga besar Dr. Andes Haji Kusnanto dalasan Dr. Anda Hajah Sudaryatun MPD. Iya. Matur sembah nuwun sanget mugi-mugi kanthi acara wonten ing dalu punika panjenenganipun Mas Fatan Nabel Azwar Madani kalian Mas Kenan Albi Putra Kusidayat ingkang sampun den supetaken ingkang sampun dipun dhaupaken ngawur. Dhaup kuwi ayo supet. Beda. Nek dhaup kuwi wis bar supet kari ngecake. Ya. Nek supet iki sak durunge dhaup kuwi jangkane isih dawa. Ngono makmu. Iya. Nek kowe wis supet apa urung? Oh kuwi kok. Senengane ora. Iya. Mugi-mugi nalikanipun bincang kelak akan menjadi anak yang berbakti pada kedua orang tua. Amin. Junjung derajate wong tua migunani tumraping agama bangsa lan negara. Ya bar supit ki poso kudu ora kena ana sing bolong. Salat kuwi yo kudu limang wektu kudu selalu nglaksanake selalu nindakake. Ya heeh. Poso aja nganti ana sing bolong sitok-sitok. Oh iya. Bener kuwi. Oh iya. Iki kejaba mung ngamake dhewe wayangan bengi iki, Pakmu. Iya. Mambengi uga wis diadani ya kuwi. Dianake ya kuwi acara pengajian penyane Gus Miftah. Oh iya. Aku ya janjane iki ya di janjane aku bengi ya rene. Iya. Ning gandeng aku ana agenda latihan nggo iringan bengi iki ya. Nuwun sewu izin kanggo keluarga Bapak Haji Kusnanto. Oh iya ora apa-apa. Karang kesibukan iki dhewe-dhewe kok Pakmu. Wah iya. Uga bengi iki ana bintang tamune Pakmu. Sapa? Ana Mbak Tatin. Oh iya, mau aku yo ketemu Mbah Waloyo wah jane ning dalan potongane Mbois. Karo Mbak Un ning kene tulisane Mbak Un ning kenyataane Mbak Suhin. Oh iya. Ora ngapa. Iya. Men ketok enom. Wah iya. Kim aku rong weruh kliwere Mbah Waloyo iki ya disepoti. Iya, sing klasik-klasik wae wis sepo aja disrampati ndak gejegung. Iya. Kok kangelan merban, wah iya. Kowe iki urung-urung kok wis ngece. Ngece ya ben. Iya. Engko Mas disepoti metaraman Mas. Duduk, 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 duduk. Duduk. Ola kae. Wah. Bedane seragame alah piye suwe ra ketemu ki mundak lemu metu-metu ngidak telo pendrem ayo kuwi sing jaipong kuwi kaya ha iya kimpul ya ning telo pendrem wedi kesaing terus diguwang ha iya wilujeng dalu Mbah Waloyo sedeng dalu Mbak Jange Mbak Jange sapa sing nyuwara aku oh Sugeng dalu, wah sapa iki? Kamdi, Kamdi, Kamdi. Kenalan sih, kenalan. Kamdi. Anyaran iki. Lah iki sing ditakokke bojone Cangik iki sapa? Kamdi. Oh, iki, iki. Biasane karo kuwi bakul apa ya? Eh? Bakul apa? Wis bakul apa-apa, aku apa-apa tak doli sertifikat, tak doli kabeh. Nyindir aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ini pengajian. Balai. Dan jauh Pak Haji, terus Mbah Nuwun pun timbali ngerti nak gue sesuk ki pipil. Dadi wis. Ayo ngono kuwi pancen. Pripun kabare Mbah Waloyo? Alhamdulillah isik. Isik obah mamah lah. Yo karo duit ki isik genah. Kedah disyukuri ya. Nggih matur nuwun pokoke. Sing penting isik iso ngene iki kula mbeteming dhewe kalih bojo kula. Kalih niku putrane to sing niku anak kula niku bojo kula. Wah lah kok semonten niki to? Nggih. Okay. Wah jane ya ora jarak mengar tak nggo sepel kok dadi kaya ngene iki ya. Lah ngarep nggo sepel dadi ya. Ha iya. Kalih busuhin kalih Mbak Tatin ditimbali ae kok ditimbali. Saiki saiki malah anyep. Terus lah anyep. Mbak Tatin sisan. Yo maju kene nduk Cahayu kene. Maju ning ngarep. Ayo nek maju ning mburi nek jenenge bedosol. Kene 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 kene. Awas kok ngidak. Telo pendem. Lagi kok loro to, Pak Ne? Endi? Ki. Kok kula. Ayo nek siji sanglir to. Sanglir. Ora
sangler. Ayo nek siji ganjil supaya nek genep. Wah, janjen ngapunten sakdurunge akeh nah aku matur to, Pakne. Napa? Jan aku nyerek-nyerekke. Lah kok bentuke kok sampean to? Iki we mending ming abang po. Bute yo padha. Ha iya. Klambine yo padha. Neng nek aku aman, Mbok Suhin. Aku neng dalan ora semelang dintop tawon lah nek iki roh madune dadi encepi tawon. Meniki. Nggih. Wis ora apa-apa. Lek klambimu ya kembang-kembang kok ngono to. Kembang-kembange sing cilaka iki. Ya kertas kado. Kaya kertas kado anak-anakmu lek. Ora apa-apa yang putuku sing nyilakani. Ngapa biar ngapa ngoteng atung. Ana wong ngomongke lato-lato. Lah piye? Duwe lato-lato. Putuku anaknya iki sing siji aku turu penak-penak ngelato-lato ilang aku turu langsung iki lato-latoku terus terus lato-lato bengok kemenge kok ayo lenggeret serone ra karon bengok-bengok lah kan ming jupuk lato-lato kok bengok-bengok iki lah ya lato-latone kan anu anak an putune iki ra lendele sak gonggon lak kuwi ngantuk langsung gletak nindi lato-lato putuku mbah lato-latoku lah kan benar-benar cukup lato-lato toh lah ngapa kok iyung-iyung kan mepet kene iki lho dadi mentu toh kayak iki plastik ngono ah ora bae wong aku ngerti aku dek ora neng kono kuwi ya bus ora neng kono nggonane kuwi di kanare nggon jempol ya tenan aku yo mlane nek dale lato-lato sing genah to le ora gawe sengsarane mbah lanang aku lho heeh delan-delalah lato-latone yo warnane coklat padha aku ning mbok menawa disimpan mbah wedok aku ngono ora bae sing nyimpen mbah lanang mangan terus kober-kober men aku nyimpen nggih matur nuwun pokoke nggih matur wigati riyen nggih ngaturaken kula nuwun kene nang tengah nok kene tengah nok ora jero kok kene kene aku nglairke tatin iki polahku Allah ngapa ta nglairke tatin iki sesar lah ngapa nek biasane sesar ki rak ngarep iki nggon geger sing di kok ngon geger ya ora jangan bayung to metu kaya lele kae ning ya ora apa-apa sing penting urip sing nyatane saiki iso bedugruk sampeyan alhamdulillah sehat sehat kudu disyukuri nggih iki acarane bengi iki napa mbah anu Mas Kamdi napa heeh bali matul kitan utawa Rejang Hernowo Supit kulo Rejang Hernowo Supit Rejang ki ngiris Her ki banyu Nowo ki dalan ngiris dalan banyu nek nek sampean ben diris ora Pak ni lantek ngenamu diris ora biyen Pak takonmu ki lho kok aneh ora jare jaman biyen ki ana sing dipotong eneng sing ora ngene ngene bapak iki jepit kelawang ora jepit kelawang cokot ke kiri kan kowe milih ndi jepit kelawang apa cokot kiri wis milih awe oh kan kok sia-sia aja mulai nggak bentuknya amburadul wow injin dari dedung oke mawon ikan dipon kita naken sinten Pak nih pacaran no diwaca Rauket mau ngatur. Sapa? Sapa sih? Diwaca rasa. Iya, menika Mas Fatan Nabel Azwar Madani. Kuwi Azwar. Terus karo sapa? Menika putra Bapak Azwar Rahman Madani SEMSI dan Ibu Tias Tenti Kuswandari SEMM. Terus ngisore diwaca. Ngisore ingkang dipun kitanaken ta dipun supetaken bagus Kenan. Lah iki lho Kenan Albi Putra. Kos Hidayat. Sampun kasembadan kali sing sambikola wit donga pamuji Bapak Ibu sagung para lenggah para rawuh kakung saha putri sageta putra bijang cepet ageng pinter migunani itu meraping bangsa negari agami bekti kalian tiyang asepuh amin jane Pak Sekjen sampun niki wayah nggih Pak keluarga mugi jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang tejo rahayu kang kaestu basuki kang kaestu kecandak menapa ingkang dipun uyuk gagah ing pun dipun ginah kok entek nafas buatan kah aku nafas buatan nombo banget ya yo rasa ora sah nganggo kuwi lah piye liane pompo wae iki mau Mas Kenan mau putra bapak sapa iki lho wacanan sing isore aku nek maca ngene iki ra pati cedhak oh iya putra bapak Rohman Rohmat Rohmat Kus Hidayat SIKOM dan Ibu
Aris KSE menika putune Mbah Haji Kusnanto. Wayahe Mbah Haji. Wah, nek saiki sing jenenge sunat utawa subet iki gampang. Lho kok gampang? Lah ya saiki nganggo dokter lho. Dadi umpamane ora kaya jamane sampean biyen. Umpamane mengene iki to. Iki apa iki iki? Duding ngono lho. Ora kuwi mbayangke otakku subet iki umpamane. Niki disuntik cus terus wes menangi terus jemprot tuh terus tel wes mulai celonowan. Aku biyen zaman aku udah ngomong dokter. Aku soalnya orang ngerasa ke. Nah, aku ngerasa ke. Gak tuh biyen ini nganggu selintru nih buat ngono. Aku lunggu kursi nih di pangku bapak. Bongin nangis sorono nakonnya aku. Sok naik keder dari Allah boleh tentara. Tentara apa polisi tentara. Tentara apa polisi wis kepepet apa apa gelem terus wes terus dan wes leh lho kok dereng aku ngono bapakku sing wah piye kok iso lah kan aku dipangku bapak soale nek jaman biyen ki nggon petengan kok ya ora aku rak dipangku bapakku oh nah bong iki nek aku iki ra rada dengange ngono ku ngene ngono ku rada kepiye aku yo mbaten pak lah kok kowe yo ora nganggo apa-apa to dadi ayo kowe mesti le supe dino semua ora lah kuwi bangun jam setengah papat esok lah iya dino semua iya kuwi bar-bar iki mula iya pokoknya naikin bakar dari dedungo dari ngatini mawon pokoknya wis pokoknya jeneng supit iya sing ngono kuwi terus saiki sedina rong dino mari aku biyen kuwi nganggo sarung nganggo cengkal iki sepet dinai pring terus guanjel ngene iki gek carane mlaku piye ora mlaku masa aku sepet ora sadi prak. Lah kok dadak takon kowe? Wong diomongi kok ngeyel iki cengkal to. Terus carane. Awas, iki to tak benak iki. Eh, nyenggol kok. Tak benak iki. Ora usah benak dhewe. Terus mlaku ngene iki ora kena nglangkai telek. Kadang apa? Gendrelen. Pak, aku kan wong wedok to. Gendel iki piye? Weh, gendel kuwi telo diparut. Terus dinaik gula, disandrati. Terus digoreng. Nah, kayaknya menggleng jenenge. Kuwi ra entuk nglumati kuwi mau. Ora entuk nglumati. Lah, dipesenke pokoke nek kepengin cepet mari, nek ana pitik balangen terus bakaren. Mula suprene aku kuwi tetep anggur ana pitik tak balak. Ora nek iki aku takon tenan lho, Pak Ne. Nek tenan. Nek pitik wis dibalang dibakar, kuwi pitik iki dipangan apa dioles-oleske? Lengone. Lengone iki dioles-oleske batuk. Ya sekujur tubuh. Ya nggon luka kuwi. Ya gur sing nggon. Lah sing lara iki kan dudu nggon bathuk. Gur sing nggon kepentingan kuwi manggul. Enggak tak ngomongke kok ngono kuwi. Lah takon saleh kono praktek ya nak ya. Piye to aku ra dong sing dilelet iki apa to jan? Alah. Ora kok dadak anggo pitik. Liyane pitik ra ono apa piye to. Kok anggur nggon kono kok lemu trakon. Kan aku wong wedok dadi aku ra ngerti. Nah, penasaran. Lah wis ora usah kuwi kepentingane wong lanang, ora usah dadak diloleti wis. Mbah, ngene lah kuwi arep kepentingane wong lanang sone Mbak Tati duwe anak lanang lho. Kuwi ya perlu ngerti. Wis barane ya nek sing iguhke ora. Diprenggake piye-piye kok ngeyel ora. Ya, niki gandeng komplit kalih anak kula, kalih bojo kula, nderek Mangayu Bagyo, kalih nderek Ndedonga, kalih matur nuwun. Nggih. Kaipun monggo terangen. Wah, jan. Sing mresani kathah sanget. Lah iya nyat wayangan sih. Mboten tegese iki kabeh ngasta gelaran iki Mbak Kyai. Madep rene. Oh, menika sampun dipun sediani kalian yang keng hang mengku gati. Pokoknya menyanyi pun Bapak Haji Kusnanto menikah wis orang ngecewakan. Oh pokoknya disedia. Ya. Pokoknya sto bawero wis pokoknya itu ini jos tenan matur sebab. Ini aku nanya ini seminggu apa pokok wayang. Lah kon ngapa? Lah yang ngusung-ngusung apa toh? Pokoknya pun anu mbok cange wonten pamdutan-pamdutan mangke pun sendikane menawi saged menawi dereng nyuwun ngapunten. Nggih. Iki dalange kok ikete kaya ngono ta? Apa ora entuk aku nganggo iket kok ngene situ? Kose to aku ora sana susik. Ngopo? Kok ketoke kaya jengat ngene lho yang buri. Jengat apane iki ya dasare ngene iki. Kok sirahe sing ora cocok ya? Ya dasi. Dasi ora sah sirahe. Aku ra wani nek muni karo dalang muni ndas iki aku ra wani. Lah kuwi wis bacot to. Biar po cilik e lenggah ning isor brincok iki ki dalang. Oh iya ki. Dadi ora oleh kok kowe muni ndas. Aku ra wani makane muni ndas iki ra wani. Malah ping 6 kowe ketoke. Iki nggih segeng dalu
iki jane arep Mas Yusuf wae ya, soalnya aku ora kenal ning Klambi Abang iki sapa to iki. Aja kenalan ora. Iya. Kembarane Pawalo ya. Kaya Mbak Niken ya iki. Endi? Kuwi. Iki lanang ya. Iki lali seling ngene-ngene lho. Lah ya keturunan Cina ya dadi. Oh, ngono. Senenge Leng Taiwang. Leng Taiwang. Kamdi meng keturunan iki ne. Sopo, Mbak? Apa jenenge? Leng Taiwang. Leng Taiwang ya apa? Liceng suwe. Iya. Bapile wonten mawon ditan lagu Mas Iso. Nggih, niki enten anu. Sugeng dalu Mas Da saking Mbah Walkito nyuwun lagu Dadi Ati sing nembang Mbak Megang katur putra-putraku. Muga-muga padha sehat. Amin. Salam kanggo Mas Kelik kalian Mas Sigit. Ya. Terus enten meneh iki Wilujeng Dalu Mas Da Yusuf kula saking PT Brintika Sukses Glove. Nyuwun lagu Sambel Kemangi Podang Kuning Setia Tuhu matur sembah nuwun sawer 500.000 pas tanggal 4 bulan 2 wonten dalamipun Mas Gatrot Prambanan wingi matur sembah nuwun ya. Assalamualaikum Wilujeng Dalu Mas Da kula Bapa Suratno PGRI Jawa Timur nyuwun lagu Pepeling mugi acara dalu niki lancar amin matur sembah nuwun 200.000 transfer iya ya. Sugeng dalu Mas Da kula Pak Mul Daraman Piyungan Bantul nyuwun saping gunung Mbak Mega sing nyekar transfer 100.000 niki mau ngenten sing gun WA niku kathah sing dikirimke teng kula sing ditujokke Mbak Tatin ya sik tak goleke WA-ne soalnya iki sok ketlingsut ya iki dhuwur dhewe saking Mas Gatot Purnomo Malang Jawa Timur saha para kanca alumni IKIP Pakem tahun 67 sampai 72 Sugeng Dalu Bucange Njih Sugeng Dalu Soho Mbak Yulimbuk Mbak Yulimbuk Ramelu ya. Sugeng Dalu Gi Mbak Tatin nggih iki sapaan dari Mas Gatot Purnomo Njih Sugeng Dalu Mas Nje. Gatot nggih gitu. Terus ana neh apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng Dalu Katur Bapak Dr. Andes Haji Kusnanto saha Ibu Hajah Sudaryatun ngaturaken nderek mangayu bagi awit kitanipun ingkang payah pun nak fatan lan nak kenan. Mugi-mugi ingkang payah kados putra ingkang soleh saha dados putra ingkang soleh saha bekti dumateng eyang saha rama ibunipun. Amin matur sembah nuwun. Sugeng dalu lan sugeng amirsani katur budhe Madilah Mbak Nani Om Tolo saha keluarga besar Dusun Labasan Trah Mbah Parto Karyo mugi-mugi sehat pinaringan sehat walafiat amin matur sembah nuwun. Nggih niku seperangan beberapa pamundutan kalian salam-salam kagem para sederek-sederek. Heeh, ana neh ora Pakmu? Ana. Nyuwun lelagon langgam putra Nuswantara bawa dandang gula dawah langgam putra Nuswantara. Heeh. Dandang gula iki ana cakepane ya. Ana cakepane ya. Terus ana neh matur nuwun Mbak Tatin lan Mas Dalang Yusuf Ansor ya. Mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat wal afiat saha laris jawipun amin matur sembah nuwun ya. Iki ajeng sing dhisik pinangkani nderek. Gimana niki anu saking Bu Gatot ya. Mm-mm. Ya ini ada 3 amplop dibagi 3. Hey. Ya. Lagu matur sembah nuwun. Kowe njaluk dhewe. Iki jatahku kok ya. Engko amplope tak jupu agek PN yo amplope. Kok sik iki wae kan. Jane kurang. Wonten dandang gulone aduh. Dandang gulo nggih. Nggih menika. Menika Bu Gatot ingkang ngersakaken. Nggih. Ingkang peparing ngersakaken lagon menapa? Apa mau Mas dandang kula? Putra Nuswantara. Terus mlebet wonten Putra Nuswantara. Engkang pun dirian kula manut. Oh, Mas sing niku riyen mawon sing diutamake kuwi sik. Oh nggih. Sing wis kontan iki lho. Kok aku kontan karo kredit. Lah ya pekewuh kok jane. Ya ngono wae ngono. Ya Mbak. Monggo. Bawani. Buka ya. Catatan dulu ya ora apa-apa. Soale iki ngono dikarang kalih. Oh. Cakepane piye? Mboten karang dhewe ora kok anak kucing. Anak kucing. Kucing dandang gula menika. Iya. Ayo Mbak Tatin, wah cah aku kangen suarane ngapa? Eh?
aku wis kangen suarane. Suarane apa apane? Suarane ora kok liyane. Nek kuwi mono wis genah ndelok ning YouTube wis ketok wah kuwi. Tapi kan urung ini, urung makno jejer. Hah? Urung jejer. Nek jejer aku kacak adoh banget ta nek. Ya ora. Ya, maga. Mayan. Mas Sulis muni mayan. Lah kuwi luwes kok lumayan. Masuk nek. Gula iya apa Pak nih? Oh, alah aku mau ngidak tulah pendem saiki pines lu silakan. Kok lagi nek mlaku ngene ngemat. Iki lho nek ora percaya iki lho delok iki lho. Wis sing salah sapa? Berarti aja ron kek ana telo wae ben ora tak dengerane cangkir wis. Iya. Mending bawa danang kula nggih. Nggih, mangga. Tentu kalian kalian kan garwa kang sampun ngita nake kekali putuni iki ternyata iki sing dikitanke iki loro ta Pak Ni? Iya. Lah kan mau lo diwaca dua. Lah jan. Kenanggap wayang telu puniki mukia tatos putra perang kang sarwipi nunjul iki sing nampa amplop iki dong apa meng dom lha kowe aku iki ngantani ngene iki campuri suaraku malah tambah elek aku iki nyebut kowe ngene ngene ya ngene balekke aku sing nembang. Lah aku sing ngerti kowe iki kekuatanku ki tak nake kowe lho. Nek ora ngono ya berarti ndongake. Lah yo ana suaramu wis mlebu rata penteleni kowe. Ngelo wis disulingi saka kono. Bagya mulya kang cinangka. Jumbuh kang kinayuh dadi kang kaesti. Sulinge. Ngapa sulinge arep jaluk jatah? Tulit-tulit. Oh, suling ora nganggo seragam. Tati putra u sembodo kang sinedya menika kudanganipun saking eyang kakung kalian eyang utinipun anggere suling iki nyelani mak slemong ngono ning bidoh semingkir mega nggih jan suarane apik ya mega Mbak Tatin nggih menika kalian ibu ya iya mega kene tak dongake saka kene iya ya joget ta ngesahke kuwi mau lho putra nusantar kok dijogeti wae ya ora apa-apa ya ora apa-apa wong ya nampa kok lah apa ndedonga mbah ya jenengan mak iki padha karo wis ndahar gaji juta wah bakane wis tak ndedonga aku iki nek ndonga ngene bayar 2 juta ra gelem iki ngono wis 2 juta apa pesan ndongake awake dhewe wae mangga iya mangga pinter nang
Mbok yo sing bareng kancane. Lah aku mah gaya maido. Lah kok maido pripun to? Muwiyaga le sepal perang-perang taun apik kok ngene kok. Eh. Oh, lah karepmu ki do kepiye ta? Lah sing bener piye? Eh, tetep kok. Kok malah koso maido. Awas le sedik kuwi sing pernah tutupi. Lah kalau putumu kae. Kok malah jiwok latulatamu. Mamu. Kok aja sabetke lho, Mbah. Disabet kowe terek ngono. Marane. Ana wong kena resleting wi lorone ra sebene kok apa neh disabet. Apa meneh disebrut. Kan wae apike dislentik wae ya. Oh iya. Wah, mati koyo jan. Kan kurcili nek slentik tik ngono lho, Mbah. Mati koyo Janaka nyelentik. Ya ya, aku gemes wis karo Mbah Waluyo iki dadi pengen nyelentik ginjele. Jangan dong. Aduh, ayo. Iya. Mbok coba men kompak wong telung omah kok dhewe. Ayo Jakarta ora iso basa Jawa kon putra Nusantara. Aduh, nunu. Lho kok. Iya. Sengendang jan tangane nganti arep potol. Apa? Sengendang. Eh, tangane arep potol. No. Potol. Lah kowe mopo? Aku muni potol kok. Krungu. Kok ngono apa? Rempol. Oh, kupinge budek ora rempol wis ya. Pa, pa. Ya, wis matur nuwun menika mugi dados sampun dipimpinan kali. Nggih. Mula Mas Dene malah dong apa to tal. Iki lho sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe arek ngopo? Arek ngopo? Lah yo arek ngopo? Ngomong sik. Heh? Duwe ra? Duwe apa? Eh duwe. Duwe ya wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng wae. Mudeng padake ra. Kene iki nek kadang kala. Wong cilike yo kuat ngangkat gunung lho kuwi. Eh kita. Iki. Eh gunung iso loro ngimon. Lho ngimon nengen apa rasa ampuhe. Kuwi papat lho malahan po 5 e. 6. Kek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Eh, gunung mayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora gedhe. Cah cilik oman gunung. Sampeyan ki arep ngendika apa, Pak Ne? Aja mejeng ngono kuwi to. Nah, aku ki ngrungokke wedoen cilik. Mari apa piye arep melu ngangkat gunung apa piye? Mbok iya. Alah. Kok mbok iya? Ayo aku kesembrono. Susuwe kok mangkel. Ming nunggu kesimpulane wadhe keling-kelingan ki apa yo aku kok melu. Ora ora. Dadi ngegangi. Ora. Dat? Ngrebab. Iya. Sing mendingan sampun. Sampun dipun tinangkani. Tinangkani setunggal lagu terus menapa malih. Ki mau sing saking Mbah Wal kita ngrusakke dadi ati gelusawe. Nggih, Mbak Mega. Heeh, Mbak Mega. Dadi ati men direwangi dikancani karo Mbak Tatin kok jan iya. Wah iki PLBR iki. Pegang apa iki wis napa bayaran kok pegah. Lah kan megahe kan punyamu. Lah yo bodo amat, tapi kan sing penting yo jenengan ngewangi. Kan gue yang cali iki sing penting awake dhewe ngadeg nang kene iki lho. Sepoti wae Mas yo. Pi, urik to aku mau ora disepoti ya. Alah ora usah, gegeden nyepoti semono. Oh, gede tak kempet tenan. Ya. Thank you.
dalu Mas Dan. Oh ya, wilujeng dalu ki Dik Mega. Iya. Iki beda rembugan iki. Oh iya. Bentene pripun? Lah iki mau guru yele-yelan wae. Heeh, nek kira alus. Sing apa? Kom, waduh ya serepot nah. Men dicak ngomong kowe karo nyenteri. Kok nyenteri pripun? Belum mripate ngapa? Oh, dasar iki ngono kuwi kok ya wis watake dhewe-dhewe. Ayo aku iki dicak cobake putune dicedhaki. Aku alus kasar, alus karo kasar iki gumantung lawane. Lawane kaya ngono kuwi ya diagali wae. Aku ya heeh, tergantung lawane. Ayo ngapa? Ayo ngapa glut tapi. Ayo, ayo. Eh, ayo. Ora ngono. Mbok ya ora kaya bapakku ta. Kok kaya bapakmu ribut terus sok. Ya lah bapakmu sok ribut ta. Heeh. Lah jenenge iki ribut ya no. Ora ngomah kok teng kotak karo sing wedok ora mbira mergane ribut. Kalau ke bocah e. Wong iki nek ora disuhin. Lho kok suhin. Ora gatok. Rande isin suhin. Oh iya beda. Iso tekan suhin iki ya njur kene. Iki tak tekoni, Mbah. Ayo, Nduk, gek bawa. Larase PLBR. Pelok barang. Pelok barang. Ya singkatane kan PLBR. Iya. Percaya ora. Paitane wong arep omah-omah. Ya apa? Wong omah-omah iku kudu ana garane. Wah iya kena ora ana garane masa. Aku nek sampean ra ndek garan aku ya omah. Ah, kuwi. Wong clap-clup ora, wis ana ora. Kok clap-clup? Garane tegese iki wong urip iki kudu ana garane, men kukuh. Matamu roban romo lambemu beda. Sing dimaksud Mbah Waloyo clap-clup kuwi garane sing dicelap-celop. Ayo nduk aja ngrungokke kae. Kuwi mau napa ya, Mbah? Nah, aja rasa dirungokke. Sing bangsa clabru ora usah dirungokke ya. Oh, ngene iki lho, aku ki nek liyane do rembukan sing kaya-kaya ngono kuwi aku ki gremeneng nek pisan muni kaya ngono kuwi. Hmm. Pisan muni ngalah-ngalahke mercon. Iya, ya. Bener. Dadi wong arep omah-omah paitane kudu bondo kudu rupa. Kuwi jumbuh karo kahananku. Dadi aku ki ngrabek dirabeni Pak Demu ku ya wis ora bondo. Ora rupa. Kake apa? Amung peksi pawitane. Mahar. Peksi. Mahar. Lah ya tenan ana. Yen ki lho tenan rene ning godhaku iki gorgo manuk kacer. Nek manuke kaya api-api oh manuke. Ngono kok ya terlena. Ngono anger aku ora mulih terus jam wis adem panas kok. Eh, sing penting anake ayu ya, Pak ya. Heeh, monggo iki ora jarak gur tak gur tak bayak pegel dadine. Ya rumah sana iki, iki anake iki, Pak. Lah, anake niki napa? Aku biyen dirabeni bapakmu iki. Nggih. Aku wis Lah berarti niki dadi bapak kula? Kudu. Kowe meteng pirang sasi? 5. Lah nek wong meteng pirang sasi? 9 sasi 10 kilo. Isik uman pirang sasi aku rupanya. Isih iso melu urun. Eh berarti aku dibab kedua anakmu. Ya kene iki anake mbuh ge, kene munggah ki anakku wis ngono kowe. Ya ketoke sing kono modon wong kene wae beda. Apa ya sesigar ngono ora? Mulane kok beda adoh. Ya ora nek adoh ngukur kene Wonosari. Ayo nduk. Emang ati pawi tane. Aku pait aku ati kok nekat aku. Alah, ati tok ya ora urip lek-lek. Eneng ati aku kudu nganggo usus. Jantung, cinta tak harus dipakani apa mbah? Duh, bener nok iya. Oh iya, yang sepenting rada garan gue mau. Nenek zaman saya ki wong wong ngarep omah-omah ki wong do seneng ki gur paitane rupa. Dadi ki nek takon, "Mas beras kuntek santai dik kan aku ganteng." Ayo gur ngono. Mangan bagus. Kowe panganan ki ganteng. Ganteng ki marai mah karo asam lambung. Nek iso mah.
Lah akhirnya ada apa-apa aku ganteng lho orang memangan yo mae kumat. Lah mulo kuwi lah nek pawitane gur ganteng gur rupa lah. Ha iya. Lho kembung. Aku arep elek kene iki suwengi kan 4 juta. Bayar e? Bayarmu. Nah nang wong lena. Kaya ki copet to, Mbah. Pemaling. Lupa pisan kenopi pisan dadi luput pisan kenopi pisan dadine ping pindho pur sesah mangke riyen Pak De sabar we sulinge dangdutan kok nggo nyulingi dadi ati lah ya sremberet ngendikane Bulia Pak Warisor gadah saingan lah apa-apa ya nduk ya yen ampang luwe iki bojoku ngincer gelangmu wae engko nek teno disebut mundur senengane aku iki dadi bojomu tak rewangi gresek lho Win gresek piye to Pak gresek ya ya pokoke barang-barang sing ora kanggo ning nek dong rame iki malah mengentuk 200.000 sedina ning nek dong sepi entuk 2 juta kok iso kok iso lah nek sepi karo nyolong helm bareng didol ngono lah tan kena te numbas harta ya dadi ati nanggane pamundutan denok mega monggo dadi ngeli sing kaya
ning girong apik jenengan iki Mbah Mbok girong wae. Wah iya malah ben bengi melu. Nah. Ora ben bengi melu ki melu ngopo? Melu girong. Ya nek do latihan utawa pas pentas lah nek ora. Girong dhewe. Girong dhewe dren wong edan. Karo kowe girong edan sing edan loro. Ayo. Ayo iki kan pakem cerak grasia kono kidul kono. Ya sesuk arep mampir ana sampean. Ayo. Weh. Oh, ora ngono. Sampeyan iki ngilang-ilangke lho. Tilik sedulur lho. Ora ngono. Waduh, wilayah pakem iki biyen karo saiki beda. Nek biyen ki saelingku kuwi ger 4 meter kok saiki dadi panjang banget. Biyen ki ger 4 meter sampeyan nek kono. Wah, lengku mulih iki mergo nembang lho aku biyen iki. Hah? Nembang piye? Lah ya kan disel ngono sang-sang ngono kok. Terus kancaku ki aku sudah tak seperti dulu. Oh, wis mari iki. Terus aku yo nirokke lagu sing bener no. Iya. Aku masih seperti yang dulu. Malah dikencengi gembokku slek. Ayo. Rung mari berarti. Rung mari. Heeh. Kayak rene iki aku. Kayak iso bebas. Kare ini. Lah iki tunggale ning kene. Ya wis. Sing to maksud iki tunggale ki endi? Ono. Ora. Iki ta udah aku ketemune biyen karo Pak Demu rak ning gedhu to, Nak. Kok nang gedhu didusi. Iki yen biyen ora patek dong. Tak go mulih tak dusi tak umbah banyu uyah. Kaya telo wae. Dek dadine kok ngene iki gene sprene ya sik seger. Gurih ta, Pak? Seger apane? Seger obah. Monggo Mbak Mega. Rindu mengitar hati.
Mbak Mega. Nyawa pamudutan setunggal-sunggal sampun pun sendikan. Pun sendikan nih. Datoskan panglipur kinariot sampi saya. Ini oke, jomeng kari Mbak Tatin ini. Ya, oke, monggo. Aku ngapa? Eh? Aku ngapa? Lah Rene ini kan ngapa? Kan Rene. Rene ini kan ngapa kok tekan gini kok takon aku ngapa? Lah, kan Mbah ini. Ayo melu aku ngono, Bapak mong. Ngono ya kon melu. Ya ora kon ngapa-ngapa ya kutakon padu karo kowe. Ngombe bareng heeh bener ngombe sik. Iya. Wong ayo karo ngomong apa? Menungso iki ora nggo ngombe ngorong telah. Iya kok. Ngorong iki ngelak. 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 Yo silakan mimik dulu. Ora arep ngemiki. Nggih. Pengen tak mii. Iya iya, rata-rata. Iya. Mbok mau ketno iki omong, ketno ngejak padu sebulane gore arep njaluk mii to. Iya, ya iki lho iki. Wong liya tawani bapakne ora. Anak karo bapak ngendi anak ora? Lah ya sopan santun iki godhong. Lah ya sing nawani iki dhewe-dhewe. Nek kaya Tatin ki nawani bocah wangun. Nek kok sampean ku dudu Tatin sing nawani. Lah nek iki nawani mimik wangun, aku iki ya nawani macan wae rasane. Lah iya. Kan mau wis mimi. Wong. Oh ta. Mujin. Ayo. Alah. Alah. Menangkan ini pamundutan menapa malih? Ora ana pamundutan. Oh, ana caping gunung. Caping gunung ana sambel kemangi ana. Sambel kemangi nggih enten. Podang kuning ya. Podang kuning nggih enten. Napa malih? Are sing endi sampean mang milih? Manut. Men sambel karwane le ngejak. Cek pundi? Podang kuning. Lu senengane manuk to ya. Iya. Kono kono caping gunung kono podang kuning dadine podang gunung. Podang kuning. Podang kuning ayo. Sampeyan ajeng minangkani karo sapa? Kula manut panjenengan lah. Ha iya milih kok ya. Pamurbo kan wonten panjenengan. Walah nek wis ngene iki ya kono genti kok ya. Kene iki mung milih omile. Kowe dine dine kuasa wenang milih sing ndi? Jenengan sing milih, Pak. Kok tak nehi pelilah kok. Nah aku ora milih. Pelilah. Eh, kaya apa? Pelilah. Idi pelilah. Uduk memang orang ning ngono iki aku ora budeg ya. Cah cilik kok saru. Sing saru. Aku muni sak mestine tak nehi pelilah. Meniki balen ana. Pelilah. Duk. Heeh, aku muni kuwi kok. Nek wis kebacut keprucut ki aja kok takoni. Kuwi ora saru pancen ngono kuwi. Piye Sisal? Nek muni palilah ki bahasa Indonesia. Lah terus sing bener? Pelilah. Idi palilah. Lah iya. Orang nganggo iki. Ora nganggo iki. Mbok sesuk neh nulis iki. Lah ya keri kok ya. Tur ora nganggo e le. Lah, cepetke wae dilangi. Pokoke di pli. Oh iya. Saling ngapa wae dicepetke? Lah ya. Nek alon piye? Artine beda. Kok iso beda? Lah sumane kuplo. Kuplo. Nek lek nyebut alon dadi kuplo. Heeh. Kayak nek mau plinteng. Plinteng. Nek cepet nek alon dadi ketap. Eh, utuh. Hei, utuh. Plinteng. Nek alon dadi tapel. Ah, jenenge bahasa Indonesia apa awale mau basa Jawa. Nek alon ya dadi plinteng ha dadi kowe. Esuk aran. Kaya dibawane ya isih yahene iki. Iki sing endi sidane apa iki wae? Sang eh ngangge sinden mboten ngangge ngejak sapa Mbak ya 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 ngejak sapa aja milih ndi wah lagi aku rasah milih ki merem sak sak gelem aku wis wong dikon nyanyi sak sak ya ya tegese maju siji-siji ngono iya heeh kalau dipilih nek lho Mas bangen tangan tucen di wae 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 sapa sing wis sing ngoto jalan ketua yang kali ngisani kendi jeruk purut mambundut dempul kakek kak Cina gundul mbelet tekek sir gedul ceklek dempul tak etok gendali taji aper Cina mlayu ati uyak asu telu nang enunge nang epus tiba iki oh tiba iki dil kuwi dil heh dil sing kuwi to nomor 3 gange adil mbak Nikan ya wis yo sepati Mas menang yo apa cing lontat sugeng dalu Mbak Niken sugeng dalu Mbak Tati kok dibedhei barang ya kok dibedhei saiki ben tau ucul ayo kuwi nek ora dibedhei ganas kok dak nyangkut ayo justru nek dikae kuwi kok malah nyangkut
Wih, kaya ngono to niken we dibedheki kok aku ra entuk. Weh, lha delok-delok pakanane wong iki. Lah kok pakanane pengen apa? Lah iki roti bar mangan diombeni kono lha kowe gudangan lho. Ah terus? Ayo angelan dudute kangkon. Dudute. Bayu sambah ki lho angel cok tugel. Tambah sik endi kowe? Kok sambah nyangkut. Lah mancane kuwi. Ayo nduk. Iya. Ya sapa-sapa sik karo. Sapa-sapa dulu. Apa gemar? Dulu sapa-sapa. Nggih, ngaturaken lujeng dalu sedaya pamirsa ingkang wonten mriki ugi ingkang mirsani wonten dalem. Lah iki mau le latihan sesore omong ngene iki. Saiki nek nganu kangelan ya dadak. Ngono ya. Ha iya. Iki ya wis tau tak coba tak pasangi ngono kuwi. Nggih. Kula undang-undang anggere muni ngono. Mas, ngono kuwi le mingkem suwe. Mas. Lah iki ukurane kudu nerek ya kok ngene iki kan sing cilik. Lem oh sampean gugudan kok. Lek balekke lambene iki suwe banget lah kecangkong anjir mas. Ora kan emu tuku kek nang dito kawate. Lah wae netel pan. Iya. Kawate bendera tok sing dito. Iya bener. Mula gak tak copot. Ngono kuwi kan ngangge ukuran sesuai cangkeme to, Mbak. Lah untu kok cangkem. Iki nek sing tak ukur kudu cangkeme iki. Gek kowe. Aku apa? Mune cangkem yo, Mak. Oh, acara-acarane elek. Kowe do iso dhewe kok. Ayo Mbak Niken, bawa. Iya, Mbak Niken, monggo bawa Mbak Niken. Awas le mingkem. Natjan. Malah kaya ngumpet apa. Natjan wujud permen coklat temong peksi arpa rupane ming manuk rupane ming manuk nadian wujud temong peksi arpa rupane ming manuk ning burung rasa kok rekoso men kaya aku biyen yo agawe tali ning bro lamun yo ora iso mingkem nah kok biyen rontok kok esuk jedar ngene iki gek kowe ndal tulung aku gek tak garet ana ngingkem iki kok sambatan mbah wedus sing jenenge lambe ngancing kaya nggon aku dijoni aneh iso naleni katresnan. Lho iso. Kepiye carane naleni? Jek ora ngasih dawa kaya tali apa ya tepung nek le naleni. Nek tepung terigu. Wong dawane paling ora ya ming sak mono kuwe. Ayo nduk, ora usah ngurusi sing dawa ora sing cendhak. Mentok-mentoke 20 cm nek kaya elang raja wali ngono. Halus manis tur merati manuke halus legi nyenengke kok legi manuk legi manuk apa legi kutan setrup kok setrup manuke yak-yakan kutan apa setrup setrup trop akabe taline bronto ping pindho rapopo nok alus manis semaya ya ya awas telo pendeme glundung ayo mbok diusahke no lo alah malah utah kaya pacitane iki telo karo kacang ya. Ayo kudune bersyukur wis ngene iki dinaiki pacitan. Ora lho. Kan iki kaya ono gedhang lah iki ono gedhang tradisional kabeh. Heeh. Iki dadi kesenengane bojoku anggere. Walah aku kuwi gara-gara gedhang wis tau kewirangan. Lah ngapa? Lah kuwi nanggone Mas Sulis ku lho. Ngapa? Kudu adres aku ngeyup nang ngandhe omahe ngono ora nang wong nang gedhang mateng sak liruang entuk pangan terus barang wis rampung iso ndi omah ki teko ngono aku yo Bu nyon ngapunten gedhang ini kula pangan sak tundun ora apa-apa Pak Dewo sok mung cok dipangane munyok.
Gue pakan sengaja. Nyok yo men anggere entek selirang aku yo. Kaya senengane kok. Wasemingkun kula nembang kok ngendet aku masih mundur ini ya suara suara ini nek cilik rada didoke nek gede sedak. Oh berarti nek terus dimainke ora mau tegut sejene ngono kuwi sensasi. Wah mau tak mati kok maju mundur maju mundur ngono ki ben metu mbak suarane suarane. Oh carane ngono kuwi. Aku kan urung ngerti apa Mbak Tatin mboten sok ngoten. Mboten kula mek biasa wae meneng wae ngene. Iki mulane iki sing takon maju iki senengku lek ngene iki. Wah, kurang agresif itu. Iya, gimana ya? Oh, jenenge nyuwara kok nganggo agresif iki lho. Iku takon Pak Demu ku biyen aku biyen ora nganggo ngono ku ya Pak De ya. Wis pokoke kurang cenanangan ngono mek lak wis. Biasanya era percaya delokan Mbak Niken. Iya. Nek nembang rak di ngene-ngene iki. Ayo sensasi kandhane kok. Lah iya aku iki pengen ngerti ngono lho. Lah iya, lah neng klewer iki, neng klewer weruh pecut iki takon mikir gane pira ya kira-kira ngono iki. Kan harus banyak gaya. Nah, iya. Oh, ngono ya. Gaya apa kowe? Gaya wong mluku bareng. Goleki si podang jenar. Oh, golei. Ngono ta? Penak to, Mbak? Minggu eko, weh. Ora penak. Ora stabil suarane. Kok ora kulina. Oh, ngono. Nek jenengan kulinane lak sing dianu ki ngene, ha. Ngene ta? Sing dianu kan aku kulina meneng iki meneng iki ya meneng dadi oh. Ngene iki ora iki ora iki ora. Nah, terus ngendi sing obah? Yang lainnya. Oh. Lah tujuane kono kok cah cilik kok le pitet oh, sisan. Okay. Niki juga kula dititipi salam nggih Pak Kotanto. Apa iki? Kok pineng? Endi ora tulisane lho Mbak? Enten tulisane ki mau. Iki lek ora ketok lah sing nulis ki ya ora ketok sing maca ya ngene iki. Iki nek wong sing ngerti pancen ya ana tulisane ngene saking. Salam katur panjenenganipun Bapak Kotanto, Pak Haji Kotanto. Saking Pak Dajat Pak Jadi nggih ngoten Pak Kos. Kula sugeng dalu matur nuwun nggih ngoten mawon. Sampeke punan. Nggih. Salah ke meneh. Tulisane men ilang. Nah, nggih. Kuwi apa lho? Hah? Piring kok. Ayo ana tulisane. Nggih. Ibu bunga ngati ku biagane do mbayangke. Oh ta guyang-guyu. Ayo mbayange engko terus dipraktekke. Ora tau. Besok nyanyi ngene iki nek nyanyi. Nyanding bisa dadi tombo. Yusuf wonten timbalan iki dapat salam saking Magelang Pak Jumbo. Oh nggih Ilu Jendalu Pak Jumbo mantan nggih Ilu Jendalu matur sembah nuwun kalian jay. Pak Doto Magelang nggih wah lho Magelang kuwi mentu akeh banget sing dhewe sami kula sampeke sampun monggo podang kuning yo iso awan ning omah wis ora krasa Bye.
Iki mau ya seraginane sing Mas Kimpul kuwi sing tak senengi. Heeh. Bengi iki ditasekno pacitan ya. Saudarane kuwi telo pendem. Telo pendem. Sapa sing arman Kimpul? Heh? Sing arman Kimpul sapa? So. Rumah sawu Kimpule akeh banget to. Kimpul. Kimpul. Lah ya Kimpul. Kentri. Kae udu Kimpul. Kae Kimpul kentri. Iya, nggih, wis dipinangani mboko siji niki, Pak. Iya, wis banget pinangani mboko siji. Iki diwacake iki, Mbah. Ngene. Iki jenengan karo Mbak Tatin men supaya ne sing maos, ya. Apa? Kuwi di anu dhewe, iya. Ya, Mbah. Apa iki? Iklan. Oh. Iklan apa? Ngatur menika wonten asalipun Bapak Ibu para pamirsa, bilih Mas Dha menika ngawontenaken yena kaos. Tulisane Mas Dha. Tulisane Mas Dha. Sinten ingkang ngersakaken monggo janjane menika arep dindumke gratis. Namung gandeng kaos niku cumpen ping sithik. Lah dinggo sarat-sarana ku nek gratis ndak malah rebutan gek dosu. Ah, leres niku. Kanthi menika dipun aji kemawon menara rebutan nek sing kaos ilengene pendek regane 75. Nek sing lengen dawa regane 80. Gur men ora rebutan. Terus mundut dipun wonten pundi? Menika wonten sireh, sireh. Endi? Tim streaming. Oh, live streaming. Oh, ngaten. Nggih. Ora mung kaos tok, Mbah. Ora mung kaos tok ana jaket. Oh, saya ngerti jakete. Nek jakete pinten? Jakete piro? Sami. Oh, lah kok lebih murah. Piro dhek aku dhewe lah. Kok sami ya mending tuku jaket. Aja kaya aku lho. Dol-dolan kok rugi. Lah kok aja kok kowe ngopo? Lah yo aku ra. Kon dodol ro bojoku to. Nek suwi iki pira Pak Den? 10.000 aku. Bener kuwi wis bener nek aku kuwi bareng teko bojoku Bu suwi iki pira? 20. Bacot tak dol 10 mulane diborong. Jakete benten regane nggih. Benten. Nggih, saged bertanya di sana. Nggih, mangke monggo sambetan kalian menika. Streaming wonten sisih menika kaos nggih nggih monggo matur sembah nuwun rawuhipun Bapak Ibu paring donga kalan pamuji tentu kemawon ngaten wonten ngarsani nggih monggo matur sembah nuwun nggih nderekaken Pak lajeng wonten pamrutan napa malih iki monggo sing ngresake apa ke caping gunung mangke nggih iki aku roh batine sampean iki roh jane wis gatel arep Juli. Mboten menane umpamane niku malah endo malah terima kasih. Dinggih goro-goro mboten nawar wong kula mangke tekan GRGR. Napa nggih? Nggih. Oh, lah nggih siap. Kali Mbak Tatin to. Nggih. Eh? No. Lah ngopo? Iki mulih sik ya sesuk-esuk bali rene. Oh iya. Ya wis. Bari iki ta. Ya wis nek garo aku ya wis. Garo. Ha iya. Nggih pun tak teruske lakon sik. Siap. Monggo mangke kala jengaken wontenipun goro-goro. Nggih. Matur sembah nuwun. Monggo. Matur sembah nuwun. Ayo mbok munuruske lakon. Ayo Pakmu. Ya. Aja ngasi kepedhot lakone ana tengah dalan. Walaupun kepedhot sak setratan wae ora penak. Oh iya. Mergo engko ndak ganjil. Oh iya. Cirene sarani banget.
17. Seret yang ngasih itu rasa hop tunjung ya nganggir wis di ngono kayak ditunjung ngewe lah masalah penting diwalik song yoneng kepiye wae kudu netepi tanggung jawab, netepi kewajiban. Alhamdulillah bengi iki Petruk kanrong bolong sak rincang sowan wonten dalemipun wonten ngersanipun keluarga besar Dr. Andes Haji Kusnanto, Pak Haji Kusnanto. Wah, jan luar biasa piyayine. Wah, jan lagi teko iki wis semlengeren weruh cengkleng karo tongseng. Wah, iki seneng aku iki. Ben aku darah tinggi yo ben aku wingi iki sedina wis mangan ping pindho esuk karo wengi. Lah iki tekan kene iki mangan meneh alhamdulillah kanugrahan. Yo wong nyatane angger tangi turu gliyeng sirahe berarti iki njaluk nyate ya iki wis genang. Angger ngene iki wis darah rendah angger ngene. Mila niku matur sembah nuwun Bapak Haji Kusnanto mugi-mugi ingkang wayah putra saking Bapak Azwar kalian Bapak Rohmat. Jadi pun nak Mas Bagus Fatan Nabel Azwar Madani kali anak Mas Bagus Kenan Albi Putra Kus Hidayat saged dados lare ingkang mikul dhuwur mendem jero kalian tiang sepuh migunani tumraping agama bangsa lan negara dipaido karo Mbah Nglipar ya eben sekarang ya wong ki ndonga ki sak isane kok ya aku ki ndongake awakku dhewe wis sok isih sok kleru isih butuh ralat barang lah kok iki ndongake ya sing disuwun pamujine muga-muga sak pengreya dicara iki tansah rahayu wilujeng slamet sing nanggap slamet sing ditanggap matur sembah nuwun yo gek Kang Saran yo ya biasane Semar ki ngono kuwi kok ya tak njeluki Mbah Waloyo karo Mbok Suhin iki wis ana kene niki pun dugi mriki lah nggih wis soalé nek mboten kula geret mriki gur jajan bae iki wah jajan apa jadunge niku kenceng tenan sampeyan mlayu-mlayu tekan kono mau jajane malah arep anteman karo bakule lah kok iso mangan bakso kok bareng wis entekno tantuk Pak nggih lah kok kon bayar loro lah yo jenenge imbo kok yo sampean mangan sitok yo bayar sitok lah nek imbo yo kon bayar lho aku sir kurang arep imbo lah sing nari kono-kono dhewe lho tantuk Pak lah nggih nek ngoten lah iki kur basa basi kok yo sampean kok ana sesuk meneh iki nek jajan iki neng nggon toko sing gedhe dadi rasa nganggo ngenyang barang toko gedhe iki yo sok ngapusi kok ngapusi piye lah aku tau neng supermarket heeh nukokke susu putuku to susu untuk 5 tahun lah kuwi tolong dino entek lho niku ki umure lek kowe iki untuk umur 5 tahun ke atas ora kok nggo 5 tahun lha ya wis kedaluwarsa. Luwatene ya terus sugih kok sampeyan tuku susu kanggo 5 tahun. Lah aku ya wah iki ngirit putuku iki tak tukok kesaleh kanggo 5 tahun iki. Nek kesuwen ya kedaluwarsa. Oh ora gene ngomahke pirang-pirang tahun ora kedaluwarsa. Iya. Iya enak wae. Lah kene murni kok ya. Murni apa ya ora? Lah murni kok bojone sing piyaga. Ayo. Iki bengi iki wawa waranggonane pira iki jiro lumat mono. Wah, pokoke ngengreng berjajar-jajar sing kono iki ngendi, Mbah? Mriko ler. Kulon lho. Kulon aku ora bingung. Sing kulon dhewe ana Bulia, Butarni, terus Butia, sing full senyum kuwi Bu. Menika lak manut kepercayaane dhewe-dhewe. Mulang nggih. Kulon ler. Terus ana Mbak Yoga, ana Mbak Saras, ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi karo ana Mbak Megao, mbok menawa ana sing badhe apa jenenge ngejob iki sedaya nggih apa campur sari niku lho. Nggih, nggih saged campur sari, saged campur gending-gending. Mbak aku ya ditawake Pak. Lah monggo Bapak Ibu nek ngersake bojo kula niku.
ngebuat botol. Lo tegese iki ya campur sari ya iso kok dadi tawake. Badhe kersakake. Niki bojo kula niku lomba sinden sak Gunung Kidul nomor 1 Alkomburi. Nggih, nggih pesertane 10 ning sing 9 bisu. Ayo. Tak kira wis kok. Sampeyan ya marahi kleru. Dadine yurine ya malah muni-muni to. Lah iya no, biasane. Gurune sinten Bu? Bojo kula aku yo. Heeh. Gondes ono kok gondes. Dadi preman to gondes. Pas pasno dhewe. Nggih. Nggih ngeten anu Mas Dan iki kala wau. Nggih. Garwanipun Pak Kos nagih. Nah. Kala wau rak ngersakaken cape gunung dereng. Oh, langgih lah. Sinaosa Bapak tak sampun sare sajake. Ya ora. Lah jan sengaja Bapak lho ya. Nanti kok ya ora rawuh. Lah kok yagane kok lunga siji? Mbak iki becike rasa. Lho kok becike rasa? Mau ki rasane ra patek penak. Lah saiki takon ora wis penak kok ngaya. Penak urung, Dik. Ora. Kuwi berani ngapusi. Yo wis rasa ngurung penak karo. Langsung wae. Nggih, arep suarane kaya ngene iki napa ya? Ora apa-apa lho pancen kene. Karo tak ngenteni gareng karo Bagong iki bodone. Aku saiki usum duren tenan ning ngendi duren. Sak dalan-dalan ming mambu duren aku. Aku mau durene pinten anu Bu? Niki 80. Wah, mbok 40. Heeh, lek ngeneke diunsalke ya. Wis bingung. Ya duren kene karo Gunung Kidul ki ya beda lho. Mosok ya padha wae lah. Beda. Bedane kon ngendi? Lah nek kene iki duren sih. Nek Gunung Kidul. Duren gak. Kaya semu mai to kae nang ngene dhewe. Wah, padahal ya logate cen ngono. Saben wengi. Kesekian. Boten lah nyatane niku edho brojol boko siji ngono kok. Hawane adem ki wajar. Halo. Mas Pungpung. Mas Pung bareng ngundang anake. Monggo nggih. Eh lha apa melu nonton? Neng transitan kuwi. Putune kok anake. Lanang apa wedok putune? Mbah, monggo. Mau aku ya ora takon. Eh. Yo. Nyawang. Jengleng. Ko. Ya, Mbak, Mbak Suhin iki wis arep nuwun 1000, ngamil 1000 wis apa lansia. Wah, yo semangat wis bener iki. Luar biasa. Jenenge lansia ki umur 40 taun kesana wis lansia. Lah kok ora ono. Aja sembrono kok nek ke Suhin kok lansia. Lah ayo wis iki Senin wis sabone pos yandu. Lah ya saiki tak timbangke anggere sedina mundak rong on sedina mundak rong. Ning barang susu ki 3 kilo. Wah, iki ya lucu kok. Kudune nek lansia kaya aku ki ya le nimbangke kok aja ning nggon kodokan kae ora kosan nek aku wedhus. Lah nek pos yandu ra buka kek nang dodol jagrak kae tukang gadeli karang ya kae genteng aku. Ya tuwa ya tuwa ning nek karo bojoku kudu tetep kok gemateni. Ngene, tuwa ya aja minder. Entuk titel utawa gelar mbah ki melalui beberapa semester. Tahapan. Ya. Mas. Pak. Pak D Aki Mbah wis pirang awah pakel. Terus ngomong gampang neh mung lakoni angel. Lah masa kok duwe putu to? Ya sampean putune telu kon ngundang mbahne kok om. Mbah, Mbah Yuyo. Lah iya. Lah kene kok om. Lah iki ra mbasake liyane. Anakku kuwi wis ngerti nek karaku kuwi ngundang yo Mbah. Wong wae wong kuwi kok ajani om. Om ya. Sik pancet dungang om. Yen mamacang nang karo among karo kacanur canur kuning bojoku rada bindeng malah suarane apik lho wingi daerah bindeng ra apik kaya luwe halus nek bindenge luwe tur bindenge malah saya pinter ah ora bae kok iso bindeng kok pinter. Sebutno buah-buahan yang di depannya hurufnya N. Apa tiga ya? Saja atau empat empat. Nangka. Biji. Nanas. Loro. Terus. Pelupuk pelupuk pelupuk.
Lah nek kowe apa coba? Nek wong bindeng kok cukup iso iso telu. Nanas, nangka, nokmat. Tomat. Tomat iki nek wong biasa nek wong bindeng iki nokmat kok. Ya wes. Kira tak kira arep saru kuwi mamuni no. Heh. No. Ya no, Mat. Guna. Wah. Hop. Arep ngantuk ke sampean semangat. Lagi iki senam pagi. Senam pagi, heeh. Iya, gek iki lho aku ngatur gijian jam semen iki. Pancian. Sapi teng. Lha piye? Sapi teng. Kae jare sapi teng. Pancian sapi teng ya ora neng. Pacita. Woi. Truk, kok gayeng ini gayeng. Wajar, rumah saya kok ono rebab kok tukul apa tuh? Iki syarat sarono. Mergo mangan iki lha mbok yo aturan. Itu iki gedang 5. Terus kacang 2 piring. Kowe iki aku yo mboten iki perbab apa juga kan. Telo. Kok bleder men. Telo. Nah iya. Panas. Udan panas capek. Lagi aus, kene lagi mangape diuntales. Gono. Ayo. Jula-juli aku kangen ya ngerungoknya jula-juli ini sampean ini bengok karau cenggah patruk rengkeng-rengkeng sing bener ya tapi ya bener nih iki kurang jreng kurang jreng kurang nukmat waduh kok kini ruang wibit kok ngisar aku gembludak ala lengidak nek ngekno nek mangan sukun ora keturutan mangan klepon entek sepiring none none wis pirang-pirang taun ra tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendhrek kala jengking ngono kuwi ra blangkon aku dhewe iki caping gunung iki ya pamundutan saka Pak Mul. Oh nggih. Saka Piyungan. Ya. Digabungke wae engko ndak ben ora ndobel. Ha ya reng. Diwaca isan kabeh engko ndak. Ya, iki gubuk asmara iki urung di Wo nek mlebu ning caping gunung. Ya lorek. Ora agak iki tekake ora lorek. Saiki Mas wis anus sembagi. Sembagi kaya kaya klambi ae. Kaya kok lorek ora neng. Larang ya, Mbak.
tuku ketok nang Banyuwangi aku bangi jalo ati semayani. Kopine utah. Santun yakin mesti dicoba nyelingi sing digelar budaya jauh. Ayo dulur eling marang pangir nyelingi ono nyawa kabeh mung gaduan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung samir pancen saiki jamane wis hebat ning kok kono isih ana menungsa sing bejat la apa bener donya wis arep kiamat kono banjir kono gempa gedene ora makak. Mula kanca kabeh ayo do tobat paling ana sesa lampun wis ana akhirat mentem wae ra akhirat ora disuga kuwe donan apa wong sing ana kono dulur jare mong gembele mala ekam sae sae le nyuwuk kaya ketawang lha ketawa jilat-jilat. Ketawa matur pun ini dipinangkani. Ayo. Menjelani Pak Kusnanto. Bakongnya barang kok begitu. Ben, aku saya kira suara ketemu sampean. Aku bareng nyawang. Bakongnya kayak Ahmed Sewu nih, aku Ahmed Ahmed lo. Apa? Malah kok tukang kendang. Nyol ngaputet lo mas. Dan kaya tukang kendang yo ben. Oh. Harus ngapa? Nira apa-apa. Nanti aku jalan ngapura lo. Mau nopo-nopo tau mas? Maksudnya nek njaluk nesu to Mas. Ngoten meng ngambek. Nesu karo kowe iki ora ning gunane. Ngus ora dirasa blas kowe iki. Dunake opo apa sing bener njaluk ngapura le. Ha iya. Ngene iki. Ayo iki leh ku ngreasi sesore iki. Rambute rambute kancaku. Yo enggak apa-apa kuwi. Endi? BTL wis janggala. Wo. Mulane mlangkune teko kono kok sempoyong. Lah ya wis. Niki. Dadi bangong. Ora sang ngajari aku nek mendem ora ketok wong mendem. Oh. Mergo sing tak ombe wedang putih. Oh. Aku. Ayo. Arep apa? Pendereng. Wis. Ayo. Malah tenan. Ayo. Dintekne, Bu Suhin. Nah. Orang ganggu lah kaku. Keprok botol di sana malah. Nanti keprok botol. Ngawer.
Sikilmu kok aja jelalatan. Ibu ora apa-apa, sing penting ora overdosis mie instan. Soka rabisa. Yo yo. Glondeng. Oh. Oh,
dinangkani. Ah, ya. Ora ana niatan istirahat lingguh apa ngono apa piye? Ayo bintang tamu ku yo nganggo selane, kowe ki ora kaya ngono hargai bintang tamu. Ben aku sing ngene ku ora urusan apa-apa. Iya, iya. Rasane. Oh, iya. Une-une wong karang yo ora sadar to nek. Iya, aku sadar nek aku lagi ora sadar, aku sadar. Ora sadar. Nggih. Aku nganti tak rewangi adol apa-apa. Nggih. Monggo menika wonten gubuk asmara sing meneng badhe nyerak. Ana Mbak Yoga. Ya, wah sing dipilih sing anyar. Wes aku ki Mbak Yo. Mbak Yo. Ya. Sepati Mas. Ya, Sepati Mas Kimbol. Ya. Pelok Mas Lindro. Monggo. Yo. Maju kene to Yoga. Selamat pagi, Lucengen. Selamat pagi, nggih, Lucengen Jang. Oh, lah ya wis esuk kok ya ora kleru. Ha iya. Ha iya, iki jam 2:30 wis ana. Padha karo senam pagi awake dhewe. Iya, ada lagunya apa? Lagune Gubuk Asmara. Iya, Mbak Yoga lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Mm-hmm. Langsung sragenke, Mas. Ublek ta? Iya. Ayo ublek. Iya. Ublek guta. Guta. Hei. Hei. Angger sak keplakan iki nginjen kene angger. Ngopo kok nginjen kono iki ngopo barang? Lambuh angger. Tatatang. Kuwi iki penghayatan kuwi iki ora kok nginjen. Eh, gek sing tak senenge iki nek kuwi ngendang iki entuk karo kuwi lambene. Yo menyesuaikan. Dadi iki karo baca notasi kene, notasi kuwi. Soale kudu cocok tatatang. Aduh duduk. Lah tatatang. Ana lho sing ngendang ngene iki ora cocok karo kuwi. Tatatang ngene iki kene iki tatatang. Kene dengene kono tak lho piye iki oh senengane pa itu kate kok ya iso
saling ngendang saiki. Lah aku kene tak kendang piro? Ma itu wae, kon ngendang mana. Ora rampung lho. Atana tan catatan. Joget ke piye? Napa? Ke piye mau? Nganggo pargiyo kan. Lah ke piye ke piye? Pargo yo pargiyo. Nenek penyanyi-penyanyi kan entuk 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 entuk. Klaru. Ya piye? Sikilmu ki ra ngono kuwi. Lah piye? Sikil tengen rodok mekeng sithik ini ki lek carane ki ora ta. Heeh, ngene. Kali piye, kali? Terus tugake sithik kuwi. Heeh. Ndak kirek nguyuh. Kali balenono. Wis tak balene jupuk wong. Pargiyone ki lho. Pargiyone ki lho. Paduh, langsung lu viral. Ade ki ora men di men jupuk anakmu. Kepiye tutorial iki lho. Pargiyo. Alah. Ki wis ki pargiyo ono. Kok sampean kuwi. Aku jenengan gurune kok. Sikil tengen rada diangkat sithik. Nek sing nek iku ra kira nguyuh, nek sing pargiyo bener ki ngono. Ora boyoke niki. Nek iki rada muni lah nek kowe ora. Kuwi meneng kok. Ayo pargi yo. Wonten mriki wonten sing asmanipun pargi yo. Apa? Yo yo takke. Jos tenan. Iki kreasine bukan main. Wis tenan yo go saiki. Sapolah-polahmu iki jian cocok karo kendang. Template kendange jenenge. Template iki apa ya?
Terima kasih. Nuwun nggih, Mbak Cai. Oke, sama-sama. Pun dikasih ini. Oh, iki. Heeh, iki ana Nawala. Ya, diwaca. Pas guru-guru saking Pak Haji Lukito wonten ing Jakarta nyuwun lagu pepeling ingkang nyekar Nduk Mega nggih. Oke. Kagem sedulur Mas Daga Lover Indonesia. Siap. Salam kompak selalu guyub rukun pas seduluran sak awase transfer 250 matur sembah. Ya. Wong sing keloro nderek tepang kula Mas Dasril Sragen nyuwun gending lali janjine. Oh nggih, siap. Ya mengko lek keri dhewe, mbok ya. Heeh. Dipinangkane nggo. Pinangkane sik pundi? Ya. Iki pepeling iki mau ya ana sing ngresakno pepeling. Cek tak golekane. Wong mau ana kok nggon ngene iki. Apa wis kebuang catetane? Ya. Nggih dadekke siji karo sik teko niku mau. Heeh. Ya wis intine mau ana sing ana sing sing ngresakne pepeling. Ya. Ayo. Nduk Mega. Seperti Mas Kimbol meran orang ngelangut bocah ndak guru. Ya. Ndak guru ngantuk. Heeh, ya. Karanan tali karanan karanan sing ireng para mandri cek cek no cek cek sarane ora kok kene ora kok kene ketebuk meng pisan biasanya pintu lho ketebuk nek ketebuke peng bola-bali ndak ketebak ketebuk nggih. Oh anu sing resake pepeling nggih saka Pak Suratno PGRI JT nyuwun pepeling nggih ngaturaken wilujeng Enjang rumiyin Masda. Oke, wilujeng Enjang ugi Dik Mega. Iya iki kok nganune Mega iki kowe ngelokke nganu rupaku kaya kuwi ya. Ora ya iki saking tresnaku karo kowe. Tak tulis neng kene iki lho. Ditulis neng dadane kene. Oh ya gundule atos. Nek ora percaya ngaken. Kuwi ora meng dodo sing ditulisi Mega. Ngendi-endi ditulisi Mega. Aben. Iya. Niki langsungan kemawon. Iya. Apa ta kemawon? Bapeling. Sekarang yo aku ki sadar lagi ora sadar. Mboten nggih bawa. Pas mboten sadar. Bawane ngarit. Ya. Ayo Mas Kimbol. Tak sak kepadangan tak menak. Oh,
Katur pamundutan saka Pak Haji Lukito karo ngendi mau ke saka Pak Suratno. Iya, iki ana siji meneh nggo penutup, Mbah. Nggih. Napa niku? Lali. Lali janjane. Sinten ngendikani? Nderek ajeng sinten? Manut jenengan jenengan. Manut aku ki loro napa, Mbah? Mbak Saras karo karo Banggi. Bagi. Oke. Cumeneng. Iya, ya, Nak. Cumeneng. Tangi. Seperti sisan lepelak. Iya. Anggi karo Saras. Giras. Giras. Saya ngapain. Kak Jale nemu-nemu. Giras. Iya. Anggi Saras. Ayo, seperti Mas Kim. Yo. Ayo. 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 Orang aku sleng ngetrung-ngetrung-ngetrung. Orang manut sampean. Tuman lah. Aku ki anggere tuman lah aku ki. Tuman lah penak. Tuman. Metune tuman ki metune di maneman. Nah. Apa ki, Mbah? Nek tuku ki apa? Neng pasar. Nek metu apa? Tuku apa, Mbah? Nek metu kok bablas mlaku. Nah, kuwi ketetnya medhi-medhi entuk medhi rono kuwi aku bedhek. Nek iki liyane do rembugan ngono kuwi kurang meneng kok bisa ngono klenes ki mak biar. Wah, ketoke ora nyuwara ning ambune. Monggo. Ya. Iya. Oke, lali janjine minang kan iki. Pamundutan. Musik. Monggo. Oh,
Ayo cinta ke. Timpol ngamuk. Ngamuk yo men selak ngelih kok. Besok. Yo cinta nih. Janjane kowe nek sampun pun sentikane sedaya. Iya, heeh. Ya ki ngeten Mbah, gandeng sing jeneng lakon nek kepedhot mengko ndak ora. Nggih. Apa ki jenenge? Ora prayoga. Iya. Iki kula cakeni karo basa terus ke lakon sik. Siap monggo nderekaken supados mangke purna kalis ing sambikala lakon tutuk nggih, Mas Terus Bandu. Nggih. Madal pasilan kula Mas Bagong nggih, matur nuwun monggo. Nggih, matur sembah aku arep adus kramas men sadar iki mendem. Iya. Tailer kewer parah. Iya. Saurunge terus ke lakon ayo ndedonga marang sing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ana wong mendem kok ndongake ngendi ana wis ben wis dungane wong mendem ki mancur. Iya. Jare sapa kuwi sejak kapan? Sejak saat ini. Ayo ngirim pate kasih reng. Iya. Sing mimpin kowe wae ben berkah. Ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pupunden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Wae maca apa, Gong? Maca apa? Aku maca Allahumma bait-baini wae. Wong ngawur nang wis ayo. Tonton terhadap